Bos, tak redikan untuk lemari 3 pintu peluru. Oh, model anyar, Mas. Ya berbagai jenis iki. Heeh. Sing ngene kocone ya ning. Ya. Iki sing tengene kocone. Jerone Bos delan. Nah. Wah, Iki gawe finishingan. gantungan los. Heeh. Ini full finishing pokoknya jerone. Full finishing. Ini sap-sapan. Sap-sapan. Nah. Ini sing nek kocone iki. Iki sing ini Bos. Ini. Nah. Iki sing polosan sing ora nganggo kaca. Jerone padha, iki sing polosan ora nganggo kaca ya. Iya. Sing ini sap-sapan. Ini sap-sapan. Sap-sapan. Nah, iki sing gak seneng polosan. Iki ya nek sing ukiran. Nah, iki ya ukiran. Ya, niki. Ini padha wae. Wis finishingan kabeh. Sing ini ya sap-sapan. Lah ngene iki ukurannya piro to, Mas? Gede ngono iki. Ukurannya 160, tingginya 2 meter 10. Heeh. Lah regane Rene sik, regane 3.800.000. bebas milih ya, Iya, bebas 3.000. milih. Ini ada sing motif marmer ya nang iki lho. Weh, Nah, iki yo masuk iki, Mas. yo sing gak seneng warna natural, iki motif marmer. Heeh. Jerone dan Finishingan nyel. wis finishingan kabeh. Hmm. Iso direlasinya, Bos. Oh iya iya iya. Iki regane Gor 3.800.000. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura. Berarti bebas milih ya, Mas? Bebas pilih. Pokoknya ya area Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura, kuwi wis gratis ongkos kirim, Bos. Heeh, engko bayar ya COD. Nek gak sesuai. Nek gak sesuai, aja diterima aja dibayar. Oh, di cancel. Ya, soalnya apa? Ordernya karo aku ya, ora usah nggo DP, ora usah nggo uang muka. Nggo kirim alamat lengkap karo Sherlock. Heeh. Engko barang tak kirim dicek sik lagi dibayar. Misalnya ra sesuai ra kayu jati, balikno, Bos. Cara pemesanan. Oh ya di Babio problem. Wis kira warung. Sudah. Oh, ya wis.